Lah ya, rondone kok urung metu. Jarene wong-wong kuwi kene iki omahe rondo. Mosok men isih turu ya. Kantenane. Ah. Iki kae goblok. Kakeane ngincengi jebret era ning omah iki. Ayo Plo, kowe nyapa Plo ning kono Plo. Raimu man ngeget-ngegeti wong. Kowe iki nyapa ning kono kuwi? Inceng rondo, Cuk. Bilang raimu kaya buncis lho kok, dadak inceng-inceng rondo. Sing penting kan kuwi. Ya lah mbuh, Plo. Sarep mulih aku. Lihat nanti man aku melur.